negari untuk kula adine dhewe utari nami kula pun nikeng salindri. Sing penting aku iso metu karo dirimu. Kowe kuwi disawang saka kaduan Demes, disawang saka cedak pantes, wiwit pucuk rambut nganti jempol suku, sabar pisan ora mau getek sirine. Rambut kembang bakung, marake ati bingung, mripat damar kangenan muke rasa kasmaran, lambene manggis karengan yen pinuju meso nganggo jiwat, payudara wewet ning katok marake sesek. Kok ngono kuwi nyapa yo aku bingung ya. Wa syukurillah. Bengi iki kasembatan ngenekake wayangan. Biasane kanca-kanca Karang Taruna ngenekke ya selawatan, dangdutan. Adate selawatan bengi iki wayangan. Diratani ya, Mak. Agamane ya kecekel ning seni karo budayane aja nganti ditinggal. Oh ngono ya, Mak. Saya-saya sing jenenge budaya kuwi budidayane manungsa kang babar marang kaendahan. Oh ngono. Budaya kuwi ora mung wayang no. Budaya kuwi luas cakupane. Oh ngono. Contone tata krama subasita unggah-ungguh undha usuk yudha negara kuwi ya klebu budayane awake dhewe, budayane wong Jawa sing tetep wajib dilestarekke. Oh ngono. Saiki prihatinku ki akeh-akeh anake wong jaman saiki ning era milenial, bocah cilik saiki, umur SD ngono ki wis tata krama ibarate basa krama wis ora diwulangake. Oh ngono, mongko kuwi ya budayane awake dhewe sing menyimbolkan jati dirine wong Nuswantara. Basa krama ki nak ya ana undha usuke, krama inggil, krama madya, ngoko lugu, ngoko alus dan lain sebagainya. Kadang kala ning jaman sing milenial, jaman Gen Z, iya. Saiki wis dikiwakne no. Oh ngono ya, Mak. Kamangka awake dhewe duweni peradaban yang sangat tinggi. Peradaban yang sangat tinggi. Empan papan kuwi ya kagungane wong Jawa. Empan papan ya kagungane wong Jawa. Jajal Jawa, peradaban Jawa karo peradaban Barat ki nek dibandingke nak isih luhur, isih apik peradabane awake dhewe, peradaban Jawa. Upamane piye? Upamane, ibarate ning Barat basa Inggris kae no. Iya. Basa Inggris kae ngarani mangan, makan kuwi basane ya nggur siji, eat. Oh, eat. Arep sing mangan wong tuwa, bocah cilik kirik mangan kuwi it bahasane. Iya. Ning Jawa maneka warna ana undha usuke. Iya. Ana dahar, nedha, maem. Iya. Mbadok, nguntal, nyekek. Iya. Ana undha usuke, ana undha usuke. Iya, Mak. Ana meneh ibarate ning barat kono nek ngarani pari sego kuwi ya rice. Jajal ning Jawa nak pirang-pirang. Pari, terus dadi beras nek cilik kayak beras pecah kayak jenenge menir. Terus didang dadi sego. Sego nek siji jenenge upo. Iya, sego garing jenenge karak. Maneka warna no. Oh iya.
Tur angele basa Jawa ki beda tulisan sithik, wis beda arti no. Ngono. Upamane jeru karo jeruk wis beda. Ngono. Jeru kuwi dalam, jeruk ki nama buah. Ngono. Watu karo watuk ya beda. Watu ki sing atos kae. Nek watuk penyakit. Iya. Garu karo garuk ya wis beda. Ngono. Garu ki alat pertanian, garuk ki kukur-kukur. Iya. Jeru karo jeruk wis beda. Watu karo watuk wis beda. Garu karo garuk wis beda. Turu karo keturon ki meh padha. Oh iya. Iya. Mak deg atiku. Upamane kaya ngono no. Iya. Tapi ya nyatane dusun Sambi Kerep ki ngrejekeni kok no. Iya. Aku lagi tekan lokasi transit ning pondokan. Wah. Iki mau ya ana job tambahan. Ngono ya, Mak. Sasine Oktober no. Iki mau dadi dusun Sambi Kerep ki ngrejekeni. Ya kuwi Oktober sasine ning ndi Ndrenges Kertosana. Ngono. Iya, Mak, iya. Kuwi tanggal 19 Oktober. Bu Jessica juragan es krim. Iya. Kepara sadurunge awake dhewe munggah mau wis ditransfer, wis di DP 2 juta. Ora mending no. Oh iya. 2 juta nggo karaoke ora wis los no. Oh iya. Sing doyan nek aku nak ndak. Iya. Ya, sadurunge ngunggahke pemeriah Mbak Yuku, Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening. Iya, Ki bintang tamu sing paling gemati karo awake dhewe sak kanca Astabrata. Ngono, Mbak Prigel, anggere wis melu awake dhewe, ya sore nyetatus nunggoni Dik Akbar. Ayo. Iya, Saka Kediri sing saiki wis hijrah ana ing Tulungagung. Ning sadurunge ngaturi Mbak Prigel luwih dhisik diwalik dhisik larase Slendro. Ya, arep ngaturke pepeling luwih dhisik no. Oh iya, Dadi diratani. Dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Pancen sing disesuwun lan diajab kaya mengkono. Dibawani dandang gula dhisik. Ya, kanggo salam pambuka, salam mukadimah pepeling karya besar Ki Haji Anom Surata. Sumangga Mas Heru dipun salirani bawanipun dandang gula. Oh iya. Mangga Mas. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke menyelam sambil minum air. Maca nawala utawa kintaka kang tumibeng pangkon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bu Cangik saha Ki Mas Akbar. Iya. Sugeng dalu ugi para rawuh. Nyuwun gending nuwun inggih menika ingkang angka setunggal caping gunung, angka kalih Gerajakan Banyuwangi, angka 3 Selindang Biru. Makaten mugi dados panglipur manah sedayanipun saking kawula Joko Listrik. Oh iya. Joko Listrik. Iya, iki ana sawere 50. Iki dhuwit kok listrik no. Iya. Nyetrum, iya. Lanjut Mas Her.
rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro solat dene kang telu katigone napa Mas Her? Ramadan nindakne poso Terus papat zakat ping 5 ibadah haji ditelaske rukun Islam sampurna rukun Islam sampurna. Yuk ditibake tembange Babeling. Karya besar pepunden dalang senior dalang Ki Haji Anom Suroto. Oh iya. Coba kaya ngapa? Dadekke Babeling. Ya yo. Yo.
luhur lan asar Salat saya dinyatake tidak mungkar magrib lan misa jangkepe rayakan ditambah salat sunahe Sambrono iku perintah agama Kelingono ning donya sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa pengen besok munggah swarga Malik pengasih lagi Mas Satya. Iya. Pagelaran malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube no. Oh disiarkan langsung. Ya kuwi ana channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono Mas. Dadi sing ora iso kepareng rawuh ana lokasi ana ing TKP, iso memantau lumantar channel YouTube-e dhewe-dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Heeh. Mirsani ya kuwi anggone para warga masyarakat dusun Sambi Kerep anggone kagungan kersa. Wah iya ya Mak iya ngestokke dawuh. Heeh. Ya iki sing dianti-anti kudu dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku. Heeh. Mbak Yu Prigel Pangayu Anjar Wening. Diaturi minggah berdiri jumeneng. Wah iya. Ana ing sasana budaya pepanggungan ning sadurunge no. Heeh. Awake dhewe iki nek wis sering to ketemu karo Mbak Prigel. Heeh. Oh ya wis tak anggap kaya Mbak Yuku dhewe. Iya. Sadurunge disepoti, sadurunge dicepoti. Sepoti, ki ana bawane no. Oh, ana bawane. Bawa apa? Bawa sandi asma nek diwaca mengisor Prigel Pangayu. Oh iya. Oh iya. Sing bawa Mas Heru. Bawane Pangkur no. Wah. Iya. Coba kaya ngapa? dimirengne nggih Dimirengne nggih Mbak Yu. Ayo. Coba kaya ngapa sadurunge disepoti? Monggo Mas. priyayine ndutut nala Priyayine ndudut nala. Huruf pertama apa no? P. Terus rinangga ing kabudayan kang sayekti ngabdekne diri ning kabudayan, ngebaki kabudayan ya wayang kulit ya campur sari dan lain sebagainya. Oh ya, huruf pertamane apa? R rinengga. Bar P R. Ajeng ing cipta wis nunggal gambuh ing cipta wis nunggal gambuh. I P R I. Lanjut. kandas lu waswi raga Gandes luwes sing dadi wiragane. G O P R I G. Lanjut. hadi peni hangati busana tuhu Nek ngadi busana dipeni. Terus lencir kuning tur prasaja lenjer kuning tur prasaja huruf depane L P R I G E L. Terus pangayu weh nandang brangti
Prigel Pangayu. Diwasa. Ya Mbak Prigel anu sepote anu wes introne tembang kangen wes sepote. Oh iya, yo. Yo. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Iya. Kaget aku. Kagetnya nopo Mbak Yu? Kok tiba-tiba kamu merangkai tembang untukku? Iya, ngaten niku kula pas nganggur terus pengin ngorek-ngorek nopo, ngaten lho. Ya Allah. Merangkai kata siapa toh yang sopo maksudnya yang sudah saya anggap sebagai saudara saya sendiri. Mbak Prigel itu sering berkolaborasi dengan konco-konco Astabrata. Iya. Apa toh salahe, apa toh eleke nek dirangkai menjadi suatu tembang. Wah. Terima kasih ya Mas Akbar. Somo. Ngono kuwi sok-sok ya ora aku barang. Kayak sinden-sindene sampean ngene iki sewaktu-waktu ya digekke. Kok iso ngrasah ya lho. Ya, apa-apa. Ya harus no. Dia kan setia menemanimu toh. Oh iya, itu ke depan nanti saya buatkan satu-satu Iya, kudu. tembang. Apa meneh sinden sing pojok dhewe nika. Lah. Mak kula niki. Nggih, nika sok kula gaweke dhewe maca pat pangkur Yasin. Kok Yasin to Mas? Ya padha karo kancane. Oh iya, padha. Ngono. Oh alah, nggih terima kasih banyak ya Mas Akbar ya. Sami-sami, Mbak Yu. Semoga kamu sehat selalu. Amin. Lancar tanggapannya ya Mas. Sehat Mbak Prigel kabarnya? Alhamdulillah. Nggih. Sampeyan yo sehat toh? Sehat selalu. Sulno toh Mas. Wong salaman kok dadak karo nguwik-nguwik ngene tangan ngene Boten gak niku isin mau aku. pas anu. Gringgingan tangannya. Salam-salam dulu, Mbak. Ya, terima kasih banyak ya Mas Akbar. Nggih. Alhamdulillah dalu menika ketemu kalian dulur-dulur Sambi Kerep Tanjung Anom. Nah, sing nenggani jenengan wah jan luar biasa penontonnya. Enek sing di pinggir kali, enek sing di depan ini Masya Allah sampai tekan buri, enek sing ning sanding wit gedang, Sanding wit gedang. enek sing sampai jegur kali barang. Saking les semangat arepe nonton jenengan niku. Nggih niku wit gedang niku nyepaki nek sak mongso-mongso kebelet pipis kok kari nguyuh nih kono. Kok aneh-aneh. Nggih. Salam-salam, Mbak. Untuk siapa ini? Ya untuk Dusun Sambi Kerep penonton malam ini. Oh iya. Ya didoakan ya Mas Akbar. Doane pripun? Tidak lupa untuk panitia dan Karang Taruna apa wow amine? Sik tak wacane sik. Karang Taruna yang namanya itu adalah Puji Lestari. Puji Lestari, terima kasih banyak. Tanpa beliau-beliau pagelaran malam hari ini kan tidak bisa sukses ya Mas ya. Amin. Diaturaken matur sembah nuwun kagem seluruh panitia dan perangkat desa Sambi Kerep, Dusun Sambi Kerep. Dusun Sambi Kerep yang sudah menyemarakkan pagelaran wayang kulit pada malam hari ini ya. Untuk penonton yang hadir Mas Akbar, sampean Ya. sing ndongake piye? Loh, kula mau sampun no. Wes Aduh, ganti aku aneh. mang yo wis pas campur sarian aku dhisik. Oh iya ding sampean dhisik ya. Iya, semoga sehat selalu ya Sehat Mas selalu, ya. nggih. Lancar rezekinya semuanya yang hadir malam hari ini. Rezekine ngalir deres kaya Amin. udan. Amin ya Sing rabbal alamin. diutang muga-muga utang indang lunas. Amin. Mbak Prigel mau kesini sudah dari sore ya Mbak ya? Iya dari sore. Wah, Aku kan ora sabar pengen nunggoni jenengan iki lho. Nggih. Kula wis ngaten niku pun marem kula ditunggoni Mbak Yu kula piyambak niku marem. Jane umpama kapan-kapan tak tunggoni tok tapi rasa nyinden ra apa-apa ya. Lho mboten napa-napa, wong jenenge nunggoni Tapi adike kok ora dibayar napa-napa. lho. Iya no panggahno. Pun to. Ah, Niki ugi disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Astabrata Media matur sembah nuwun yang selalu setia menemani Astabrata ya. Siyoh kanggo pambuka Mbak Prigel, kanggo ngangetne suasana, salam pambukane Mbak Prigel untuk penonton pecinta budaya malam ini arep ngaturne tetembangan apa. Nek niki wau permintaan kathah gitu. Apa ya Mas? Ada caping gunung, ada gerajakan, ada selendang biru, terus ini ada lagi menyusul nyuwun bokong semok. Bokong semok.
Ansaran Bokong Semok. Nggih. Arep ngaturne apa dhisik, Mbak? Monggo mardika panjenengan. Manut sampean, Mas. Lho. Kok manut kula? Apa upamane sing langgam dhisikne pripun, Mbak? Angenteni mawon, Angenteni. nerusne wau nggih. Oh, nggih. Bawane jenengan wau. Ya. Bawane pangkur. Ya. Pangkur pangayu namine niku. Pangkur Pangayu ya. Nggih. Engko sampean ketik sampean kirim aku ya, Mas. Nggih, no. Nggih, siap. So kapan-kapan lek aku nderek sampean genti tak gekne. Oh, nggih. Den Mas Akbar ganteng ngono ya. Oh, nggih, nggih. Njing kula gaekne sing apik. Ah, ya. Monggo. Yuk, buka celuk. Aku Ya. ngenteni tekamu kaya ngenteni madune wahyu janji mutan sasinimpan seraning kalbu daku semua babu janku tak jaluk iwa citra janji dokak masira wong merahati apa sirah dadi ati rino wangi aku tansah angenteni Aku nek nonton statuse becik status WA, becik snaps Instagrame Mbak Prigel, wah jan bendina ki sasap meh tanggapan. Wah, kula nyawang mawon pun kesel, Mbak. Alhamdulillah. Wi kadang ya story lama Mas ngono kuwi diunggahne ben ketok lek bendina tanggapan. Ben kita kayak wong laris. Heeh. Rumangsane bendina tanggapan apa robot. Nah iya. Wong duwe kesel barang. Ya. Lanjut, Mbak. Ya. Kledang kledang kae teka pranyoto janji ning jatan citra kalangan welut bisa sapa Sekali lagi Mas Arya. Katur para warga masyarakat dusun Sambi Kerep angenteni bersama Mbak Prigel Pangayuan Jarwening sageta dados jampi sayah lan sageta karenan ing penggalih. Yo. Oke. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madhe
piye Mbak Yu? Kledang, kledang, kae teka, pranyata cincin, ketan citra, kelangalit, welut bisa, sampet Mbak Prigel, Inggih. niki kirang afdol nek Bapak Ketua Panitia Pak Bayan Pak Sugeng Haryanto dereng minggah wonten pepanggungan, Mbak. Nggih, leres. Dipun aturi tindak datang panggung sekarang. Ayo no. Oh, iya. Monggo Pak Bayan, Pak Sugeng Haryanto, minggah mriki mboten ketang ngendika seklimah rong klimah, Mbah. Oh iya, Monggo Pak Bayan, dedek. Yo. Sarengan kalian Mbak Prigel mriki wonten ing pepanggungan. Monggo Pak Dayan Pak Sugeng Haryanto. Mboten ngira-ngiraos hormat. Kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Ya. Oke. Tak sibuk wonten wingking Mbak Prigel. Oh nggih, mboten napa-napa. Wong jenenge kagungan kersa ki repot wonten wingking mboten napa-napa. Mbak Prigel ben dikancani ke. Nah, kene kembaran panjenengan to sinden pojok niku. Nah. Kembaran piye lek nyawang kok kembaran nih? Ono kembaran disuruh wenek mau Mbak Prigel tak gawekne pangkur. Ya. Niku asmane Mbak Tumpuk. Oh, Mbak Tumpuk, Mak Tumpuk nggih. Ayo sinden-sinden dipegang mic-nya semua, dipegang mic-nya semua. Ayo kita sepoti Yu Tumpuk agar berdiri. Yo 1 2 3. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Wah, jian ketok lek sakral. Iya. Ki ora digem budalne mayit to, Mas? Duh, wonten sambung rapetipun kok napa kok sepote kok la ilaha illallah niku. Nyapa? Lho nek bengi nyinden nek awan niku mudin. Lho. Pripun. Nggih to, Mak? Banter-banter. Iya. Banter-banter. Cek Sugeng dalu. Iya salaman karo kino nek aku nak wis sepulino. Salaman karo niki. Sugeng dalu, Mak. Sehat nggih. Masya Allah, mugi-mugi awet urip. Wong sak alam donya wis padha mati jenengan urip dhewe. Engko nak wong-wong mati sapa sing bentrel nak aku. Oh iya. Lah ya wong ben dhisik jenengan nek donya urip dhewe. Gak apa-apa engko sing ngantani kuwi to. Wei. Enggak, salaman karo dalange sik, Mak. Heeh, peh Jan. Sugeng dalu. Sugeng dalu ngene iki peh mudin ngene iki anu ya nek Mbak Prigel ngono parfume genah larang. Nek tumpuk niki apa ya parfume anu ya kaya Van Bu ngono kuwi. Menyan, Mas. Menyan aku mang mambu kok kene pas munggah mang ambune sangseng nek menyan. Menyan dengkulmu wi. Oh, karo anake kok dengkul-dengkulne. Sorry, Om. Om. Kok oh piye ta? Sik tak aku tak saliman ki lho. Selamat malam Mbak Yu Tumpuk. Malam, selamat malam. Sehat toh? Sehat. Aduh. Lho, Aduh, lu dikapakne aku ora ngapa-ngapane kok aduh.
Mang sing kono mengke kerwek-kerwek nak aduh. Jajal jejer Mbak Prigel karo Mbak Yu tumpuk. Candronen Kono ning kono di sana jejer pae. Jejer tak gandeng. Weh menyane ambune sang. menyan yo kanggonmu ngono kok iso. Aja banter-banter. Ndang Mas sama Condro jajal aku koyok piye? Wah, niki anu to, sedulur tunggal anu to, kandung to. Anu Mbak Yu tumpuk jenengan. Niki to. Nggih kethok kunir, Mas. Ketak kunir saudara kandung. Tunggal banyu, Mas. Tunggal banyu. Nggih, kono adus nang jeding dhuwur, aku adus nang jeding isor. Ini peceren berarti. Yo tren tak sing tunggal banyu nurun, Nduk, Mas. Weh, tapi yo mirip lho, kayak jambe sinigar lho. Tenan lho. Heh, mirip piye to, Lek? Lho, kok- Mripate lek nyawangi lho aku karo iki dipadakne lho. Lho, kan kayak jambe sinigar. Jambe sinigar piye? Jenengan jambe sing apik ke jambe sing bosok ngoten maksud kula. Dadi Saya ben sing penting kena jamu. Bener-bener Lek kuwi. Aku ing ngumun awakmu no gel Pripun? ya. nek tutur kayak wong tuwek, aku gumenar awakmu lho gel-gel ngono. Lah iki lho. Nyapa. Kadang nak nyeluk iki oleh, kadang ngemas. Ya Mas ya. Anu to Mbak Prigel to? Nek nyeluk aku kadang le, kadang mas, Kadang Dia- Dik. Nak le ya bener mergo terah ya rong mambu wedokan. Betul. Heh, Betul. sapa sing ngomong? Masyarakat Sambi Kerep menjadi saksi dalang akbar iki dalang Cik Joko durung kambon wong wedok. Tak takokno ki, percaya gak sampean? Gak. Ora percaya lho. Lah yo nek ora percaya berarti bener ngono lho. Nggih, kapan nika kan sampean tanggapan yang bagor ya Mas ya karo aku kae. Ya. Ning gone juragan Brambang, dhewe kan Brambang. diparingi Brambang. Brambang. Adalah aku sok mbene ya ning gone bagorne diparingi godhong Brambang. Godhong Brambang. Alhamdulillah iki ndek kapan kae anu yo ning juragan Kijing ya. Kayak gedung jati aku kayak. Kok godhong jati. jati. Wong ning gone juragan Kijing iki kudune priya. Lah iya. Mulih disangoni Kijing sampean. Kijenge gak wani aku. Tapi anu lho Mbak Prigel, Pripun, Mas? jenengan nek ning Bagor mesti digawani Brambang to. Digawani Brambang. Tapi deloken buyuh kebayake abang, sanggule kaya ngono. Nak wis kaya Brambang to wisan. Lah monggo sing pengen ngiris. Iya. Tapi Kena Brambang dibumbu. ki lagi larang loh Mas. Nggih 40 Jajal ki Mbak Yu tumpuk iki moden to. Moden ki biasane dongane mandi. Nggih, jajal sampean dongakne Dongakne masyarakat Sambi Kerep, Mbah. Aku mah urung nguluk salami. Oh iya Ya salam sik. Aku tak salam dijawab yo karepe ora karepe mergo samung sak nganduk lho Mas. Iya. Jawab salam ki wajib tapi nak lagi teko ngono lagi salam nuwi dijawab wajib tapi nek wis ngomong akeh kene jawab yo karepmu ora yo karepmu. Kok mutung urung-urung kok mutung. Jawab ya salam. Tapi sing salam tak dongake akeh rezekine. Amin. Panjang umur sehat barokah. Yo yo. Entang salam saya to yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar anak-anak? Sae. Kok sae toh? Baik. Baik. Oh iya Bu Guru, baik. Isin aku ya kan meng dicondro lencir kuning lha aku kok lancur bosok jere. Nggih kula dongake Mas nggih. Iya didongakne pripun Mbak Yu tumpuk. Dongake muga-muga Mas wis aja guyu to tak antemi dhewe. Oh penabo arep mbok antemi lho. Ora apa-apa. Sonak rabi aja oleh penggender ya. Nek rabi aja oleh penggender. Gremet Mas nak bengi Mas. Kok iso gremet? Ya kulino. Ya nabu gamelane pancen gini kok. Tapi ngrayah terus tabuh ngono kaya memetno sewengi. Doamu apa Yu? Tak dongake muga-muga masyarakat Sambi Kerep. Heeh. Kowe nak guyu dongaku gak mandi ndul. Iya. Karep ngerawe tok ngendul-ngendul ki. Iya, doane. Tak dongake muga-muga masyarakat Sambi Sambi Kerep heeh. khususé ngumuman ngono ta Mas. Umuman. Ngoten Apa nggih. to wi artine? Umume to. Umume masyarakat kabeh ya sing Wangel mentok dicerna, Mbah. ora aku trah wangel kae. Go mambu gaji. Iya. Angel diternak. Dongane Tak dongakne muga-muga diparingi panjang umur, Amin. sehat, barokah. Amin. Rezekine lumintu, Amin. usahane lancar. Amin. Sing duwe anak sik sekolah muga-muga entuk ilmu sing manfaat. Amin. Dadi anak sing soleh lan solehah. Amin. Akeh Mbak Prigel iki
gak mbok tungane ya ditungane no Mbak Prigel ini sudah membangun rumah tangga anak-anak satu. Oh, ngaten nggih. Anaknya umur berapa tahun Mbak Prigel? 1 tahun. 1 tahun ditungane no keluarga besar Mbak Prigel. Lanang kok wedok. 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 Lumangan Yes. lurus, Suk. Muga-muga Mbak Prigel rumah tanggane dadi rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ayem tentrem, gampang golek pangupa jiwa, Amin. kabeh ditebine songkong balak bilai, Amin. dicelakno karo kawrujugan lan rezekinipun. Amin. Nah, iki nak dongane kanggo sing sudah berumah tangga. Nah, aku kan belum berumah tangga. Urung wong wedokan urung genah. Iya. Maksudnya rong genah piye Mbak? Tegese piye rong genah Urung iki? genah wong- Urung enek apa bingung lek milih saking kokean wedokan apa piye? Ora urung mambu wedokan ki ngene. Lah wong metu kok mobil diketak kaget lho. Dadi yo belas ngono wedokan. Oh, digetak wong wedok wis kaget. Kaget. Lah, lho, iku berarti Kaget. meratandani nek aku urung genah wong wedok. Mulane kadang nek wong wedok yo nyedeki terus mlayu ngono. Aku ditungane Oh no. gak ngono maksudnya Piye, Mas. piye, piye, Maksudnya lah kaget yo gak ora perkara ora mampu wedokan ngono Terus gak. piye? Mergo samar lek pacar ke-1, kedua, ketiga nggeruduk bareng ngono. Ora. Lah mang ibu-ibu kok sing lah mang. Lah mau jare nek perawane barang. Iya. Tak omongi piye. sing ati-ati lan waspada. Iki apa iki lho, iki pituture mudin tak rungokno. Ruwakno Mas, rungokno. Dadi dalang aja ngedep-debok tok ae. Lho itu tugas sing berdebok kok piye pituture Mbah Mudin tumpuk. Yo tak rungokne. Wah babku dhewe santu nggon-nggon. Piye? Piye? Ati-ati lan waspada. Hati-hati lan waspadane pripun yo? Hati-hati aja gampang kegodha marang wedokan. Boten. Tenan. Waspada aja nganti konangan sing dhisik. Ya ta Mas ya? Kon konangan bolak-balik Mas Sugeng. mangsaku kok. Mbak Prigel. Iya Mas. Ayo nembang satu kali lagi engko gek istirahat, gek sinden-sinden asa berata gantian. Nembang lagi. Ayo no satu apa neh yo ben dikancani yo tumpuk. Kancani sampean no. Loh kok kancani aku? Yo sampean duet Kowe sing ganteng aku sing adoh lho. Piye maksudnya piye? Maksudnya piye? Lah sing ganteng musuh sing ayu. Terus Lah iki aku tawur Kang Slamet ae. Ora apa-apa. Heeh. Awor wit gedang ngono lho. Ndang ngembruk cengelmu. Sorry Om. Dalang dicengel-cengelne Mas Dalang piye kuwi jajal? Ngapunten Den. Iya. Ngapunten Iki ketekaken. tembange napa Mbak Prigel? Lintang Asmara Mas. Oh Lintang Asmara. Yo. Sampean duet karo sapa berarti? Karo Mas Akbar. Iya. Wah, ngene iki aku kon ngadeg nemu lenggah. Lah lu wis ngadeg. Endi? Sik lenggah lho iki. Lenggah satuku wis ngadeg. Mboten. Monggo Den. Lho kula kalih berdiri jumeneng niki, Mbak. Boleh, monggo. Wah, ngene iki lho dalan kok ngadeg jan. Piantune sampean ngadeg jajali. Heeh. Dan sampean ngadeg. Lho, dalang nganjuk ki ngene iki. Ngapa? Piantune yo pideksa nggih to. Nggih. Gronone dawa, tangane dawa, bangkaane dawa. Terus opo neh sing dawa? Anjlok nang kentel dawa. Opo neh lek? Kok anjloke kok anu. Lali. Anu sik Mas Akbar jarike tak benakne sik Mas. Ora usah dibatek. Nyon sewu ya Mas. Nggih. Madhep rono to Mas? Nah, ngene lho, tak benakne ya Mas. Alek alon. Ora. Murah lek tak pangan. Aku dadi wong tuwa ya. Pun sampun ngaten mawon mengke ben dibenakne cemplon. Nggih, sampun ngaten mawon. Mbak sampun. Pun, Mbak. Mbak anu utun lagi ganas-ganas. Wes Mas, yo. Kabare kuat Imrone lho. Kaya genah jenenge Imron. Sing delok lho. Oh, sing delok. Delok sampean dirayu lho ra kuat. Iya. Peh iki Lintang Semoro. Iya. Mangga yuk bersama Mbak Prigel. Jenengan kudu melu joget. Kesuksesan bertiga. Yo sak-sakane to Mas aku ya. Yo joget. Yuk, mangga Lintang Asmara. Mangga buka celuk salah satu. Heeh, engko kendangane digawe gonggomino. Iya. Gonggominan. Iya no. Yuk, coba kayak ngapa? Ya, yuk. Salah satu, yuk. Dek jaman Oke.
Ugi tembang menika kula kintunaken dumateng sedulur-sedulur ingkang mengikuti channel YouTube Astabrata Media yang setia mengikuti channel YouTube. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Iya, dulur-dulur kanca-kanca. Pak Lasiman dan kawan-kawan. Ya. Yuk dilanjut, Mbak. Ya. Yo, bareng 1 2 3 4 ya. Syukur bisa kasih Mbak Aulia Pangesti dan Mbak Sri Pesek. Iya. Ingkang sampun mengaturkan yaitu tembange caping gugu. Caping gunung. Ya, caping gunung. Uga pengumuman pisan yu tumpuk. Kanggo para warga masyarakat Nganjuk sesuk isih mbacut ana ing Laladan Wilangan ya kuwi mapan ana ing Dusun Jegong. Saya bersama kanca-kanca Astabrata. Terus disambung sesuke meneh ana ing Laladan ya kuwi nek ora kleru endi? Putren. Ya. Putren Sukamara. Dadi sesuk kula putrene mboten saged, Mas. Penyebabe Daud. Iya. Daud to, Mas. Bengi-bengi kok Daud e lho. Lembur, Mas. Kok jarene awakmu karo kanca Astabrata wis senasib serumpun sepenanggungan kok ijen iki lho. Alah, Mas, yo kadang kala ijen lho, Mas. Yo kadang ki wong wedok ki halangan bareng lho, Mas. Lewat di. Lewat tengel. Awakmu nek ijen ngono kuwi kanca-kanca Astabrata kaya dene wayang kelangan gapite macan tanpa siung, ora semangat tanpa dirimu yo. Heeh. Ki mung yo iki tok sing rung tak kei ya. Iya. Kabeh wis kok. Iya, heeh. Saiki ada Dik Sinta. Nggih, monggo Dik Sin. Jumeneng, semeneng. Yuk sepati. Ya. Hey.
siapa Mbak Yu niku Mbak Yu jenengan? Sugeng dalu mamiku yang cantik jelita. Sugeng dalu. Iya. Nek omong mesti gedek sugeng dalu ya. Anak orang ini rakyat loren mas. Sorry. Ya. Ya, mau aku ke loren ya. Mbak Sinta, Dalam. selain ada permintaan dari Nawala utawa Layang menika wonten saking kanca-kanca penggemar nyuwun sesideman. Oh, nggih. Sik ben dibawani Mas Nanang. Oh, oke siap. Aku sore kok lha Mas Nanang nyusul. Lho ki kok nek Mbak Sri cemburu piye Mas? Wong biasane karo Mbak Sri. Oh, ngoten nggih. Heeh. Ora apa-apa. Gak apa-apa Nyilih ya. sediluk lho, Sri. Ngampil ya, Mbak. Ngopo kok dadak cemburu barang iki ngopo? Nang kuna nang. Iki nggur duet. Kira Hatine makane kamu. Sik. Amin. Amit i. Sik, Nang. Mriki. Ya. Nah. Mas, ngantuk nangan. Walah yo tumpuk wah. Iya. Dalem yu tumpuk sing ndi? Lah niki. Oh iya. Anu to Mas Nanang napa sampun tepang kalih YouTube sampun kenal to nggih? Nggo nggih pun akrab ponan. Emang ya karo aku Mas ya. Lah nggih kula pun dangu Wis kalih to, tumpuk. ana karo aku gak resiko Mas, aku wis reso meteng. Ora resiko, wis to tenang. Nggih ngapunten sakderenge sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mas Nanang, penonton sambi kerep luar biasa Mas Nanang. Wah iki mau aku arepe ngetape nganti piye penonton kebuak sampai tekan kono, sampai tekan pinggir kali. Iya kok yo roh. Yo, aku mikir jelas Mas ki. Heeh, kok yo roh ngono lho. aku mbayangke wah ki engko lek ngantuk rasane adus bareng engko roh ngene mak biur. Jan. Wah, Bareng karo aku Mas. oh iya. no. Ini nang dindingkon bareng karo aku kok. Mas Nanang, Nggih. menika permintaan sesideman. Kula nyuwun panjenengan ingkang bawani nggih. Nggih, siap. Niku aku kula mboten semerep niku aku kula kinten acarane lek anu sunatan apa anu bae bersih desa. Bersih dusun nggih. Kula kinten nek sunatane sing bonang. Kaget. Oh iya. Ayo entek kok. Hihaho kok hiha. Pancen yo kok sakderenge ngapunten Mas Akbar niku wau ngenahi jenengan bab basa Jawa niku memang yo enten gandengane masing-masing. Contone. Nek raseksa niku napa Mas gandengan? Yo raseksi no Mas. Nggih, leres. Lah yen widodara. Yo widodari no Mas Nanang. Ning niki enten sing luwih aneh niki. Apa kowe? Yen napa niku rempelo niku gandengane napa nek jenengan mboten semerep? Enek Mas. Apa? Usus. Senes. Terus Rempelo niku nggih jeroan. Nah iya bener. Ati. Arep melesetne aku kowe. Oh, iya. Padahal ben aku omong rusuh. Arep diprank kok ya angel ira. Angel no. Jan ngono. Dibawani Mas ya. Nggih, siap. Iya Mas Adiat nyuwun tintinganipun Mas. Sak pinten. Jantor. Wiwitane Oh, lah niki wis lisane wis lisan wilah kok sak dadak. anderek sang pekek Sip. Ya. priya bagus kang olah budaya Terus sowan menyang kutha gedhe. Mas Nanang, Nggih. niki sing nembang kok sesidemane Mbak Sinta. Oh harus. Mbak Sinta niku nek jenengan condro niku priyayine kados pundi Mas Nanang? Bah Sinta riyen kula grayani, kula nek durung grayani arep nyondro iki gak Apane pakai. sing digrayai? Sik nyoba ndoki kene. Ndok iki. Nek masalah rupa wis pun kecekel nek Sintan wis ora mboten saged komentar. Sing rese nyondro tumpuk lho. Ayo Ayo grayana. wegah aku wedi ya. Urung-urung aku dibudalke engko. Ora. Semendangake awet. Moden nak ya. Lah mila niku to. Wah, kula ora wani sembrono. Lanjut. Sip. Bendara terus ka Munggah. yung yon selendang kuning kang saking ukir Angger ana mayangan
Dalang Solo Mas Nanang ada. Angger enek aku mesti Mas Nanang ada. Wong nggih lah wong ya. Angger enek jaranan ya Mas Nanang ada. Nek perkara jaran pun umum niki arep ajeng ngajar mayang sing anu. Mas Nanang arepe belajar dalang. Nggih, mengke dalangipun Ki Nanang Wahyudi SPD. Napa niku? SPD niku napa? Sabda peteng dedet. Iya. Utawi sampun pedhot del. Yo. Lah ngono kuwi wayange apa ora dipilihru Mas Nanang? Kula diapusi mawon kalih cemplon mengke sing cemplon. Masa sing nyiwe ya cemplon. Harus. Direkrut Mas, direkrut. Nek sanggare apa Mas Nanang? Momon sampean madeg dalang. Nek aku nak grupku Asta Brata. Nggih. Nek Mas Nanang dadi dalang grupe apa? Sanggare namine Uta Laras. Medeni Mas. Sak grup iki Mas. Sak grup ngono kuwi. Wong bela rombongan ameng-ameng nyomo. Sing bonang sajake wedi. Wedi katut. Iki menika kerawitanipun naminipun Uta Laras pimpinan Ki Nanang SPD Sabda peteng dedet. Wah, elok lho kuwi. Jan renek tunggale. Jargone napa Mas? Nek Astabrata kan suka. Suka, Loh. Asta Brata suka. Suka. Wuto Laras apa? Wuto Laras? Uta Laras sampun pedhot del. Ora usah aneh-aneh. Tak kira Wuto Laras Madangong. Oh, angel. Oh, bedhot kok pusat to wadang angel. Ya langsung del ya Mas ya. Angel. Ora sangka ya sing ora kuwi angel nek iki. Langsung del. Angel. Ayo, terus. Aduh toh nang. Sikilku mau idek iki. Swara kurang permono ning wasis ngongro. Mas Heru mencep koyoke kesaing Mas ngene. Kayak ora, oh ganteng kono arek aku kok iso kesaing piye iki ora. Nemen. Angongrong marang bendoro. Mas Nanang, Nggih. sampean sok nek wis Wuto Laras widadi, Nggih. Ki Nanang SPD niku, Nggih. bintang tamune aja lali ngejambak prigel lho. Oh harus. Mengke kerawitan Wuto Laras kolaborasi kalian Anjar Wening. Wah iya. Aku tak ndelok ae nang ya. Wah mboten jenengan mengke kula kenari gambyong tarianon. Gabyong. Wes, Pedhot genek. negong. Tak kira tari perut. Mboten. Ora ya. Aja tari perut Mas. Tari wedel. Apa kuwi? Ya iki lho Mas. Wedel. Wah, iya, Wedel. Wedel. Wedel iki weteng. Oh, wedang. Yuk, lanjut. Ya. Dia sulistyo pijer ngincangake alis. Mengko anu nggih sak padha sak bait nggih. Siap. Nggih, Yo. siap. Terus tresno sesideman. Karya besar Ki Haji Sukron Kulonjo Blitar. Karya Mbah Kung. Sugeng kula katur. Made in Karangjati Purworejo. Yo. Oke. Luwe becik paten nono timbang pepisahan. Selestia wangi samudono marang kula warga garwa lan praputra. Liwat kinjanging alismu kuwasa hangglandang rasane hatiku najan mung klingsir yuswaku aku isih mampu ngladeni
salahmu. Mongko kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, kadukuhan rimpung. Jiwa raga kokak kurang, kahormatan mamprong, rubuh ngarep ninjo. Iya. Ya. Mangko arambah keloro dangdut slow ya. Nggih, siap. Lanjut. Ya. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tukokke omah isine. Kowe apa wae ajan sesideman mesti tak utuh. Pas. Yo. Masuk Mbak Sinta. Oh. Iya. Yo. Luwih becik patenono, timbang pepisahan. Ketiakang selesya, tarewangi samudana, marang kula warga, garwa lan putra. Liwat kincanging alismu, kuwasa hanglandang rasane atiku. Nadyan wis iksir yoswaku, aku isih mampu ngateni salahmu. Mongko kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, kadukuhan rimpung. Jiwa ragan kokak kurang, kahormatan mamprong, rubuh ngarep injo. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tukokke omah isine. Kowe Yo. apa-apa wae ajan sesideman mesti tak utuh. Makasih. Nggih. Mas Nanang bisa duduk kembali. Jangan Nggih. pulang dulu loh Mas Nanang. Mboten kula Ngebiar teng ya, mriko. ngebiar ya. Nggih, kula ketok teng mriku. Kalih nyawang penonton sing ayu-ayu nih. Ya, Ya, kok bareng aku nak. Nyawang. Nggih. Siap, siap. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Ya, duduk ayo Nggih. dituntun. Sik, nang. Dituntun ya. Pelan-pelan, hati-hati pelan. Hati-hati ya. Ya. Awas.
Wah, ngono Dan suarane. Jan luar biasa. Suarane sokung. Kung, heeh. Yo, kanggo terakhir ya. Kembali ke Mbak Prigel lagi. Kembali ke Mbak Prigel lagi. Gue penutup ono season limbuan ya. Jumeneng lagi Mbak Prigel, jumeneng lagi Mbak Prigel. Yes. Ya. Piantune nak ya si anu mong di Apa? kidungne dibawakne lho. Iya. Kowe njaluk dibawakne apa ya? Ora kaya Lah wis dikeki tembang no karo spotmu ngadeg mung ya wis suatu penghormatan penghormatan kanca-kanca. trayo kudeling man. Wes padha. La ilaha illallah ta Mas. Iya. Kuwi zikir. Iya. Zikrullah. Kudeling karo Gusti Allah ngono no. Mbak Prigel. Ya Mas. Ayo, nggo penutup limbuan apa Mbak Yu? Apa? Requestnya tadi masih ada apa aja? Masih ada gerajakan sama bokong semok. Ya. Sing mana? Matur nuwun. Kok matur nuwun? Manut panjenengan. Urung kok matur nuwun. Iya, aku ngono kuwi sik lho. Bengi iki sajane sampean kok growogi nyapa to Mas? Boy ngopo ya? Anu Mas ngantekan Mbak anu Lho, kami serontolan kabeh to. ngingetin jenengan lho geragapan. Biasane ya ora lho. Biasane ya enggak sakjane no. Iki ya Bu bengi iki wis nyapa? nyolong tekek apa? Napa, Mbak? Heeh. Gerajakan boleh, bokong semok ya oleh. Iya. Napa Pak? Oh, gerajakan. Oke. Gerajakan aja. Nggih. Sip, Gerajakan sip. mawon. Kula nggih baturi. Ayo no. Yo. Oh, iya ya. Cemplon wedi nek arep Mbak Prigel. Iya. Samaran digeretne, Mas. Wedi kan joget pitik-pitikan lho. Trakuma. Apa kan? Piye daftar neh? Daftar piti-pitian. Mboten. Anu Mbak Prigel Trakuma. Trauma. Trauma kok trakuma. Trakuma. Yo, coba. Yo, Mas. Gerajakan Banyuwangi. Yo, datekno to. Yo.